Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Aku Ukil, sandingku iki. Yese, Koko Jese. Sandingku iki Lukman. Kan kok nih. Kaenek. Awak dhewe no kene kate mandu acara sepertiga saja. Lah sepertiga saja iki membahas opo ae sing kena dibahas. Contohnya man. Contoh nih, bahas kekayaan Koko iku teko ndi ae. Bahas pesugihanne opo. Bahas Koko kok iso sugih kena. Kok iso bahas aku? Bahas narasumber ae. Apa aja ini? Seperti Gorong iki gorong mulai kok gare pancor. Kok iki lho ceket mulai. Iku sing garai. Kok sik kok gregeten aku. Kok sik. Contoh kan contoh. Contoh-contoh gak masuk iki kok narasumber sing jan. Kudu aku. Aku iki host kon. Contoh. Iki lho mulai kok. Kon bisa kamu. Kok iki lho, man wis ta man sik man kok Lah iki Kak bahas apa ae kok. Dadi koyo wingi awake dhewe bahas kekancan. Bahas cara ngono usahamu ya gak masalah. Cara bahas usahamu awakmu iso sukses kan gak instan. Kamu proses, biyen kan gak mungkin langsung sugih kan, gak kan? Butuh proses. Kamu cerita biyen tau kebojo, ya kan? Cara ngono merintis lah tuku beras ae gak iso, saiki wis iso lah. Gak iso tuku beras kok. Gak iso. Nang omahku. Kan aku pakai beras. Kan gurung kenal. Kan gurung kenal. Bekne saiki jek gak iso. Nang Ya omahku. iso aku. Alah. Sik ta, sing kok aku kok mbok takoki. Narasumber. Lho gak, mangkan maksudnya iku contoh bahase iku. Contoh bahase. Kon gurung-gurung wis moring-moring sih mangkel aku ya karo kon. Sing gare aku moring-moring sapa? Lukman. Ya wes. Yo gak sifat sampean dhewe lah apa Kok iso sifat-sifatku? Santai. Santai. Man wis ta man. Aku gak lapo-lapo. Contohnya kok awake dhewe cara ngono enake bahas apa? Cara ngono menurutmu. Dadi kan bahas apa ae oleh no acara iki. Lah menurutmu iku Ya bahas apa? pengalaman narasumber apa? Narasumbere. Pekerjaannya apa? Pekerjaannya seperti apa? apa? Semua harus ditanyakan. Ben jelas. Kayak sensus. Awas engko wis enek narasumbere gak takok. Kono takok lho ya. Yo. Takok lho ya. Teman. Yo, temen. Tapi sekilas kok awakmu kan duwe toko emas. Oh. Duwe toko emas iku kan toko emas Morotua lah awalnya. Yo. Terus mau rampas. Kau oleh pokoknya. Tak tinggal mulai. Kau. Tak mulai ayo. Kok ngelani. Kok gregetan ngono iku mesti Iki ditonton kusakan aku temenan rampas. Oh, gak. Guyon rek. Wong mang lo ngerti ndi guyon, ndi serius. Lah iku mang serius. Ancane ngrampas Koko. Kok cangkemmu. Gak guyon kok. Jangan dari papa disogokno. Ya pas itu deng, aku awakmu kok narasumber siji. Iki narasumber awakmu wis pernah ngerti? Tahu? Pernah ngerti? Tahu. Saiki kan fenomena no Indonesia iki ternyata wong Indonesia iku seneng apa ya? Seneng dianggap melarat ben oleh bantuan. Nah, iya kan? Iya kan? Iya benar. Seneng cara ngono nang desa-desa iku wong njaluk surat keterangan miskin padahal asline ya gak punya miskin ngono lho. Ben oleh bantuan. Iya kan? Ben oleh bantuan. Roh Koko nang balai desa ngurusi ngono. Ngurus siapa? Surat miskin. Wis ta rek. Kok bantuane ancen niku. Dogmu iku lumayan kon niku. Masa kon nang balai desa njaluk surat? Lah iku nang balai desa lha apa? Nang balai desa sapa sing nang balai desa? Kon ketok. Masa gak tau nang balai desa. Wis ta rek. Masa gak tau nang balai desa. Wis kok. Arek iki lho. Iya wis, sabar. Awake dhewe dadi ternyata terkadang ya masyarakat wis oleh bantuan. Iku ketergantungan padahal bantuan kan sifatnya sementara kan. Gak selamanya wong iku oleh bantuan. Jadi suatu saat iku apa ya lek istilah iku kudu mentas toko bantuan iku berarti pendampingnya iku berhasil apa ya mengkai ekodasi ekonomi. Betul. Jadi gak bantuan lah. Iki narasumber iki ana sing berhubungan karo apa sing awake dhewe omongno. Bansos iku. Bansos iki. Lah iki wis ket 2012. Kok 2013 lah. Wis suwi. 10 tahun punjul. Wis 10 tahun punjul dhek iku dadi pendamping PKH. Sing nyalurno bantuan-bantuan sing data. Pokok ndampingi wong-wong sing oleh bantuan. Iku koncone awake dhewe langsung ae celun kok sapa kok? Kim.
Kim. Ngene Kim. Yo karo ngene sih. Kim. Ya, Ayo, Kim. ngadeg. Ki. Ayo Kim. Sumpah Kim. Iki lha apa sih tak Koko. Kamerane ku lho nek kono nentengi rek. Oh, kamera taku. Awakmu nang omahku. Kok jare pemain teater tapi gak ngerti kamera piye. Awakmu nduk kene kayak teman iku lha apa? Ki dialogmu lho koyo awas roto. Ora. Larang iku. Iki omahku kowe lah apa nyakruk nduk kene. Aku ngaku lho. Omah sapa kok iki kok? Omah Gaji sapa? iki. Ya aku pegawene Darji kok kate lha apa kon. Oh, berarti kan wis metu teko ASN. Wes dipecat. Cakok dilantik ndek ini. Oh, paling dipecat ana apa-apa iki pasti ya to. Biasanya lek dipecat lek gak Apa? Apa? yo titik-titik lah yo Titik-titik lah. kayak uang rokok. Enggak, anu, sik. ngono. Iki di sapa sih? Narasumber sapa sih? Piye Kim kabar iki? Piye Kim, kabar iki? Ngomongmu biasa lah apa Oh, iya. teater. Aku eling-eling takim iki lho, main Iya. teater iku piye. Wis gak apa-apa sakarepmu piye iki? Sehat kok. Oh, sehat. Iya, terus. Kita kono Mang jare kate nakoni Jare mau narasumber. takoni. ngene Kim. Ya apa ya apa? Jare dhisik pendampingi PKH. Ya sampai saiki Sampai pendamping. saiki. Heeh. Wis ASN. Sampai ASN. saiki. Lho la iya kok. Iki enggak apa. Terang Biyen niku pendamping PKH iku kontrak. Oh, kontrak. Saiki wis tetap. Saiki ASN. wis didadekno P3K. Oh. Dadi ASN, dadi abdi P3K iku apa negara. takon? P3K iku apa? P3K itu apa? Pekerja perjanjian kontrak. Oh, sing kok apa iki? Niki ngapunten Mas Takim ya niki ancen angel kandhanane. Iki candi to? Rada- Candi, rada candi. pink. Iki candi. Bocah. Kowe candi. Apa iku candi? Cah endi? Oh, candi. Aku arek Jombang. Oh, Wis candi tak Lembang. kon niku ditakoki kok malah takok Lho balik sih. takok apa? Lho takok. Kan tak jawab sih. Kowe takok aku. Nah, P3K iku apa? P3K iku kan pendampingnya toh. aku pendamping Saiki? PKH. Heeh, saiki dadi pendamping PKH. Oh, jadi resmi. Ya Wis gak resmi kontrak. dadi pendamping sosial. Oh, wis jadi Dikontrak 5 tahun. Oh, ASN. sik kontrak berarti yo. Iya, kontraknya ASN. 5 tahun, Kontrak ASN. 5 Oh, tahun. lewat entek 5 tahun? Ya iso diperpanjang maneh nek programe isih ana. Lah kon wis ngerti dikontrak 5 tahun ya. Minimal lah, minimal. Di omah loro, duwe mobil loro lah. Ya gak iso ta lah. Ojo ngomong Teh, ngono. saya tak kok iso ndek omah loro, ndek mobil loro. Biasanya kan kayak ngono kan gampang golek duit. Sik. Sik. Apa terus nek pejabat negara iku golek duit gampang ngono ta? Sing tak lihat di depan mata, diluk tok, wih. Oh gak iso. Masa. Ya ora iso to ya. Oh, iya ta? Ora iso. Oke iso ya. Ya Sik. Maksudnya Takim kok iso ngono kok duwe mobil loro kok awakmu menyimpulkan duwe mobil loro, duwe omah loro iku apa Takim melakukan hal-hal yang tidak baik? Mungkin Mungkin jadi. bisa jadi. Lah saiki gajine abdi negara iku piro? UMR. Piro biasa? UMR lah. Dukure. Dure. Ya toh. Heeh. Anggap ae lah wis 10 lah. Kayak awakmu dadi guru iku toh. Tangkemmu, sopo dadi Eh, bayaran 15 15 kaplok juta, kok. 15 Oh, juta. 15. Kok jadi tantem dhewe lho kok. Anggap ae 15 juta. 5 tahun piro? 600 lah. Loh, Lek iku temenan oleh ngono. Lek ceperane kan akeh. Oh, yo. ceperane Seko. Takim. Sik, Sik. bene Takim ngerti. Kok ngerti ceperane Takim? Contoh, awakmu kan bagi-bagi bansos toh. Iya. Data toh. Heeh. Nah, mungkin dari pemerintah oleh 1 juta, cret, iki 1 kakak 1 juta. Heeh. Potong uang rokok, uang bensin, uang ongkos. Akeh. Jadi Kok. Kor. Ojo ngawur. Ngawur kokmu. Ya gak kok ngene lho kok. Gak, Bang. Ngono kok. iku dosa lek ngono. Awake dhewe ya. Heeh. Awake dhewe kan pendamping, Heeh. pendamping sosial. Heeh. Sing didamping awake dhewe kan wong-wong sing gak duwe. Heeh. Mosok kate tega. Loh, ana sing tega. Saiki Iku ngene. lak liyane. Contohnya, Iku lak contoh, liyane. contoh ya. Aku gak kok, aku Oh, gak. nah, Oh, aku gak ngomong awakmu wis. Iya Loh. wes. Kancamu wis. Iya. Loh, berarti narasumber ya kancaku, jupuk Gak, kancaku. contoh Kim, Contoh. contoh. Contoh seumpama. Iya. Kan
iki duwe mobil, omahe gedongan, tapi oleh bansos. Iya toh? Kan ono sing kayak ngono. Iya. Bener loh. Tapi awakmu lak ngerti dhewe sih. Aku lho jek nunut maratuwa. Loh iya kan di Kan apa? kamuflase kok. Enggak, maksudnya kan di adatnya orang Jawa kan seperti itu. Biasanya yang cowok ikut yang cewek. Kan ngono. Bener lah gak? Iya. Nah, ya wis. Iya, bener. Kan berarti kon melu nang sing tempat cewek Heeh. belum Berarti aku wong Jawa. Aku wong Jawa. Kon wong apa? Lah iya, kan wong Jawa adate melok ning gone cewek. Lah berarti aku wong Jawa. Iya. Lah iya wis. Terus? Wis. Akal-akal ngomong nadate wong Jawa sampean lho melok maratuwa sampean usahane. Kalah. Melok usahane maratuwamu. Melok wong wedok. Wedok. Akal-akalmu nadate wong Jawa. Ngene lho, ngene iki. Wis pirang tahun Kim dadian lho Kim? Aku ndok gone pendamping PKH iku wis 13 tahun. 14 tahun. 14 Mulai tahun. 2011 aku diangkat jadi pendamping PKH. 14 tahun. 14 tahun. 14 tahun dadi pendamping, suka dukane ngopi Kim? Cara ngono pengalaman sing apa ya? Karena lek Ngene. ngomong bantuan, masyarakat mesti royokan. Wong Indonesia iku seneng diarani melarat pokok oleh bantuan. Kan ngono. Iya bener. Selama iki memang awake dhewe dadi pendamping iku minimal Gak bukano aku ta. Aku ngelak kok. tak bukano. Yo ngombe karan iki yo nyo. Lo paling repot. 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 Diombe kok dikeki ya. Lho, Ayo ampun. Iku apa Kim? Sik lanjut kok cocok guyon tok ae kon niku. Ya suka dukanya ketika nduk lapangan atau di masyarakat iku ya mesti ono ae lah suara-suara sumbang sing nggawe kupinge ide panas. Sebagai iku, pendamping Man, lah. Kok Kayak aku gak oleh. Heeh. Kok aku gak oleh. Iko oleh. Iko luwih sugih teko aku. Iku luwih mapan teko aku tapi aku gak tau oleh bantuan. Biasanya ngono dan mesti ngelok-ngelokno. Pendamping pilih kasih dan sebagainya. Iku sering. Padahal sing menentukan oleh gak iku pendamping apa gak? Ya ndak. Duduk ya. Yang menentukan ya tetap kebijakan dari pusat, dari atas. Jadi Tapi untuk mengajukan nih. mengajukan sekarang saat ini di kementerian itu ada yang namanya cek bansos. Jadi bisa mengusulkan namanya sendiri. Misalnya Koko kepingin oleh bansos. Koko kepingin oleh bansos mendaftarkan diri. Tapi nek Koko daftarno diri yo kebacut. Sing mafano diri ku sapa? Contoh. Kok niku ngerti contoh Kayak gak? contoh gak usah pakai kebacut. Ngono lho. Lah terus, Apa? contoh Cocok wis ya teh. weh. Koko daftarno kepingin oleh bantuan sosial. Gak kebacut. Kenemenen. Ya. Wong duwe soge kan ngono, duwe Piro mobil. sih bantuan sosial? Bantuan sosial itu gak mesti kok. Piro? Sak wulane. Ndelok komponene. Heeh. Misalnya anaknya SD, Heeh. bantuannya karo sing duwe anak SMA ya beda. Piro iku? Ana sing SD ku 220 per Terus? tahap. Tahap itu 3 bulan. Heeh. Jadi 3 bulan 250 225. ping berarti 750. Enggak. Jadi 1 kok dirungono tahun. sik. Kon menengo cangkemmu iku. Takok-takok nek wong jawab sekali ae. Tak mulia. Iya gak. Tak mulia. Iya gak. Wis aku mulai. Pur ya. Kon pur ya. Mau soalnya. Aku ngontakku salah. Iya tapi kan Cek jawab. Coba Cek iku lho nerang. Setahun kok. Setahun. Setahun niku mudune ping 4. Nek duwe anak SD berarti 1 juta. Lumayan yo. Ngopi Ya. Kim. 1 juta. 1 tahun niku. Setahun niku 1 juta. Heeh. Dalam 4 tahap. 4 tahap. Heeh. Ya berarti lumayan loh. Kamu kepingin. Caranya ku piye, Dok? Lha iku mang lho carane cek bansos. Heeh. Daftar nang kono iso. Nanti akan masuk SIKNJ nang saiki nang DTSN. Ya data Makanya. Tumbuhan Sosial Ekonomi Nasional. Lah engko ketika mlebu rono baru disurvei. Oh, awakmu sing nyurvei. Pendamping sing nyurvei. Oh, taking. Dadi Se nyurvei kan mek nyurvei tok iki. Tetep nanti yang menentukan ya dhuwur. Iya, tapi kan sing kon sing nyurvei to. iya, Ya. nyurvei kan juga Makanya menentukan. kon mari tuku emas 1 kilo iku lho nang aku wingi. Kapan? Wingi? Oh, Fitnah kowe, fitnah aku. Fitnah ono surate aku ono buktine. Berarti ngene anggapmu. Takim kan nyurvei, seret. Hmm. Sampean gelem tak lolosno tapi bayar. Nah, ya wis seperti itulah, Cak. Ngono. Aku gak nuduh lho ya.
Mungkin. Jadi ki pinter, Cak. Pinter opo piye? Jadi Lho nek gak gelem- pinter gak dadi pendamping aku. Ya iku. Makanya. Jadi gak tuku mobil, gak gelem tuku omah, tukune emas e. Oh. Gak ketok gitu toh. Ketok. Berarti sampean sekongkol kok. Cocok. Kok iki lho, kok takoni. Berarti sampean sekongkol iki. Lho penadae berarti. Kok iso penada? Ya iku Lah itu mah. ngerti Orang tapi sampean nek penada iku awakmu nyolong nang apa nyolong Mas, didol nang aku iku penada. Sik. Tak Lha iku pencucian uang kok. pencucian uang itu. Blok. Kok iso pencucian uang iku? Iya sih. Bedo. Cuci mobil gak cuci Sik, uang. Tak kon mulai mau kon awal-awal kon yo. Conok rokok kon das. Kok sik tak ngene lho. Sik, hukum Mulai KPK mau. sik tak KPK wong korupsi. Iku digoleki aliran danane. Tapi ini Mana kok ada bisa sana, kok? Ada iki bisa. Njupuk kopi kok. Iki Lah, ngopi iki ngopi lho. wis jopokno. Kok rewel Seraka iki iki. arek iki? Makan ceraka lah. Iya. Pastilah. Pasti. Oh iki tak kopi ku mah. Loh, ya toh. Iya toh. Bantuan jelas dianu arek iki. Kono aja ngono. Aku mang tuku Mas Kerja Gonamu. iku sing bener ki. Sik, awakmu Bisa kon. dudu penada jare ya. Gak. Aku mang tuku Mas nang gonamu. Heeh. Ngwe dhuwit nang awakmu. Heeh. Duitmu bolo-bolo berangkas gak? Iya. Nah, iku jenenge badai berangkas ya. Iya, Ya jenenge iya. penada ya. Kok iso penada? Lah duitmu badai berangkas Oh ya. iya tak danang berangkas bener. Lah kok. iya, kok Pinter awakmu. Ah. Iya sih. Ayo berarti ngono gak gelem darani penada. Yo, pinter. Ah, Agak penadang ngono maksudnya ngene lho kok. Aliran dadi koyo takim yo konangan korupsi lah. Heeh. Apa anu apa iki jenenge motong-motong duit bantuan. Mane ditakoni aliran dana iku nandi. Lah ditukokno Mas nang nggonamu lah, iku bakal digoleki. Ya kan aku gak tahu. Dia kan beli pakai uang. Iya, Bukan makanya. lek penada iki ngene lho. Bukan penada kok. Duduk penada. Money Iya, laundry. lek penada. Money laundry. Kan Lah, ngerti ya gak money boleh laundry? Makanya aku duduk penada. Lek penada ngerti takim nyolong didol nang kon. Iku penada. Lek money laundry iku pencucian uang. Selain awakmu cuci emas, cuci mobil, ternyata cuci uang. Kon gak nemen berarti. Wah enak lho cuci uang kan. Pengen. Asli so cepet sugih kon. Asli. Oh, berarti iki pemirsa, ternyata Koko iki bermain karo pejabat. Ya. Betul. Baru tahu ya. Wis temen iki didelok. Oke, iki lak kancaku asline iki. Kok tak wongi kon. Lho, piye lho? Ya Kim ya. Njare kudu ngoyo. Ngundang ngoyo sik. Ngoyo sik. Ora. Ngoyo sik. Iki manggone sama Ora. ya? Ngene Mas Darji. Mas Tarji gak ono jedinge ta? Ono lho. Kok jare kok nang kene gak ono jeding ngono. Wes mulai. Wes. Tapi apa target program Dinsos iku apa Kementerian Sosial iku apakah sing nampa bantuan iku tetep sampai jange nampa bantuan apa saiki dibatasi pirang tahun Enggak. Program bantuan sosial khususnya PKH ya. BNT PKH itu maksimal 5 tahun. Oh saiki maksimal 5 tahun. Iya, kalau sudah 5 tahun maka harus graduasi dari PKH. Graduasi Jadi maksudnya selama mendapatkan bantuan itu harapannya adalah bantuan itu kan untuk kepentingan sekolah. Heeh. Sehingga uang yang didapat dari pekerjaan sehari-hari itu bisa ditabung untuk mungkin buat usaha. Nah, itu pemberdayaan. Endingnya nanti pemberdayaan. Jadi orang-orang PKH itu nanti akan diberdayakan agar dia ekonominya bisa meningkat. Bisa usaha. Nah, termasuk mungkin nanti belajarin nang Koko. Ah, betul. Yang selama ini sudah bangun jatuh ya di dunia perusahaan. Tapi selama iki apakah ono sing ngono atau masyarakat iku nyaman? Makanya kan saat ini kan sebenarnya bantuan sosial khususnya PKH itu kan bantuan apa namanya bersyarat. Syaratnya punya komponen dan sebagainya. Yang ini aja merubah mindset KPM PKH agar dia tidak tergantung. Kan selama ini mungkin dalam hal mikirno anakku sekolah wis cukup sampai SMA, SMP. Tapi kita ada namanya pertemuan peningkatan kemampuan keluarga. Nah itu nanti yang isinya ya itu mang piye cara Memberi merubah edukasi. mindsetnya, edukasi kepada KPM PKH. Ayo, sing miskin cukup wong tuane, anakku kudu sukses, Dadi. anakku kudu dadi ben gak
tetap miskin. Dan berarti 1 bulan sekali ya mengadakan perkumpulan Iya, koyo pertemuan. Jadi wajib KPM KPMPK itu wajib ikut pertemuan kelompok Tapi bahasanya. kok sampean dhewe ngene iki ya, enek sosialisasi gak nang wong sing menerima bantuan cek ketika wongin duwe duit ditabung. ditabung terus Iya, itu ada materi. Jadi ada materi masalah pola pengasuhan anak, ada materi masalah ekonomi. Enggak sekedar ngkei Nggak sekedar mau bantuan enggak. Kalau di PKH setiap bulan KPMPKH 1 bulan sekali wajib kumpul. Ada kelompok-kelompok, ada 15 orang, satu kelompok atau satu dusun biasanya. Dan iku ngefek gak? Karena pada dasari menungso iki lek wis kadung nyaman, iku males keluar dari zona nyaman. Heeh. Ya kan, dadi wis rumangsa aku apa iki jenenge oleh bantuan kok lapo aku soro-soro kan dijagakno kan biasanya. Makanya kan kadang itu kita orang luar Hah? melihatnya oh enak rek oleh bantuan sosial. Heeh. Oh enak rek oleh bantuan iki oleh mana. Tapi sebenarnya di PKH sendiri harus mengedukasi KPM dan KPM pun harus bagaimana cara kita sebagai pendamping PKH biar mereka berpikir tadi merubah pola pikir mereka. Dan berhasil gak? Ya kecil ya keberhasilannya. Keberhasilan dari 100% berapa persen? Cara awakmu kan nang Jombang. Kalau pengalaman saya karena saya kan di Wilayah pelosok di wilayah pelosok di tengah hutan dan kebetulan wilayah saya juga banyak ngapunten kadang mereka tidak sajane aku gak butuh bantuan karena saya sudah cara anu iku Sok nyambut gawe dhewe. isok secara kebutuhan itu sudah terpenuhi tapi mereka termasuk keluarga miskin kan itu. Ah. Tapi dia ngerasa gak miskin. Artinya bukan merasa tidak miskin ya sakjane kan ada sing orang itu kapan bantuannya cair. Betul. Itu kan desa daerah ono. mengharapkan dia. Mengharapkan. Tapi kalau dampingan saya rata-rata enggak. Ya ketika berarti orang bantuan mampu. cair, ya mereka terima. Diterima. Artinya enggak mengharapkan. Berarti kalau orang mengharapkan itu kan ada sesuatu. Jaga. Mungkin akeh hutangi. Nah. Waya nyaur kok bantuannya enggak cair-cair ya. Kadang-kadang seperti itu, Gil. Banyak seperti itu. Jadi kan miskin itu ada miskin terstruktur dan miskin keadaan. Nah, Ya kan, lah miskin terstruktur itu kan biasanya dia itu miskin tapi diangkat model apa ae tetep karena mentalnya wis mental Mentalnya miskin. Itu kan miskin terstruktur lah. Ah. Miskin sing karena keadaan itu kan biasanya karena lingkungan lah itu kan dasmu iki lho aku lho kok. Iki lho kobong kok. Iya tapi aku nono iki lho kok. Oke, sepurane. melas melas. Jadi saiki ku akeh, Gil. Iku beda nih. Heeh. Ketika di ground check atau survei, kayak Koko misalkan, tak ground check, ya Koko, mlebu nanggone Detizen, Apa iki? tak survei data tunggal sosial ekonomi nasional, tak survei ke rumahmu, kok duwe mobil, gak duwe, kok duwe sawah, gak duwe, Duwe. omah, ya iki omahku siji, terus mari ngono perhiasan gak ono, iku sing survei PKH, Pak. Tapi ketika sing survei bank, kok duwe mobil, iku Innova, kok duwe sawah, Mergo 250 kate utang. karena utang. Berarti gak Beda oleh kan? bojokan koyo ngono kok. Iki Lah. contoh. Kowe nang bank aku duwe, Oh, kowe memang. bantuan gak duwe. Sabar. Gak oleh koyo ngono Sabar. dikurang-kurangi. kok. Ngoyo sik. Kan kudu ngoyo. Kan kudu ngoyo. Mas Arji, iki lho gremeng ae Garuda Media gak ono jedinge. Iki kan mang gremeng ae. Jaluk dibangunno, Mas. Oh ya. Iku lho kok. Wis lanjut. Ngono ki. Dadi Oh. ngono Ji. Dadi apa ya? Ya masyarakat kita kan sebenarnya masyarakat kita. Tapi memang banyak sekali ya itu tadi. Di lapangan itu wis ngono. Nek gak oleh mesti wis ngremeng. Nah, Berarti kan gini, mungkin Kementerian Sosial itu mengharap bahwasanya masyarakat itu gak sampai menggantungkan bahkan kudu sampai isok mentas toko bantuan. iya. Menurutmu dengan kondisi masyarakat kita yang menurutku secara apa ya secara sosial itu wis Iya. atau ngomong pemikiran itu wis mental kan mental miskin akeh sing Iya. ngono kan apa maneh ono bantuan isok kak dalam 5 tahun mereka mentas gak oleh bantuan Gini. menurutmu Jadi saat ini dari misalkan kita 250 orang dampingan kita setiap tahun ditarget sama pemerintah minimal 10 orang itu
harus Kudu keluar, mentas. harus berdaya. Ya, harus berdaya. Dari 250 orang KPM PKH ditarget pendamping itu minimal 10 orang harus berdaya Maksudnya setiap berdaya tahun. apa? Berdaya itu artinya Mandiri, itu tadi, mandiri. misalkan sekarang gak ada apa-apa. Dalam merubah pola pikir akhirnya mereka bisa beli kambing. Misalkan kan itu. Tuku kambing atau tuku mentok lah. Tuku mentok untuk dikembangkan selama 1 tahun. Minimal itu. Nah, minimal itu. Misalkan, nah 10 orang itu, nah, dari 250 orang, 10 orang bisa berdaya. Jadi selama awakmu 14 tahun ya. Ya. 14 tahun iku wis mengentaskan kira-kira pirang KPM. Mengentaskan itu maksudnya memberdayakan. Memberdayakan. Ya? Memberdayakan. Ya kita, ya itu tadi, 1 tahun 10 orang. 1 tahun 10 orang. Dari? Mesti oleh. Dari 250 Wah, dampingan. Apa nih? Oh, sing iso mandiri kan wakil. 10. Ya 10. Oh, Dari 10 lumayan 200. timbang siji. Nah, Ya mesti ae, kan makanya. bandingannya timbang siji, tapi Tapi- kok 250 10 ya titik. Iku- Dan iki salah iso siji jadi wong sing 50. 240. Wong kate Berkembang ngomong dadi gitu. wong iku kok. Aku Ojo kate jakakno ngomong. ngono tok ae. Sita kono mangkel karo koko iki lha apa sih? Mangkel jare kanca. Terus apa? Toko nititipi maesane mo. Dokmu tuh titipi masian. Toko mas kok titipi maesan. Ah dhewe iki padha usahane kok. Padha. Makanya padha usahane gak nyambung iku. Ah, titip tok. Titip. Sawarno. Oh iya. Ojo. Kan iki Titip. awakmu padha karo Saiki kon duwe toko mas dititipi maesan. aku gak duwe. Seumpama. Lho lha apa Contoh. sih aku gak duwe, cara aku duwe gak apa-apa, Man. Pasangan kabeh. Tak mulai. Lek cara aku duwe gak apa-apa, Man, pasangan kabeh aku kok. Tae. Bagi hasil kok. Bagi hasil enak kok. Pakai hasil. Lho, Sik cara kon bagi hasil titip apa mau display lah no Iya. etalasane koko. Goblok gak mungkin. Kok iso di display. Kok sik sing cilik. Kan ono sing tuku iso. Ngawur, enek dok. Anu berarti man, ya apa nek maesan iku teko emas. Oh, Dadi dilapusi masuk. emas ngono Nah, ketok iso. asik. Nah, Iso jadi- kan? iso. Tetep Iso. maesan tapi. Oh. Masih Iso ya, teko. masuk ya. Dadi Kolaborasi mesane sing iki- apik ku ya. Iya. Kolaborasi. Tadi maesanmu tak dalek kuno kok sampean kalungi Mas nang kono. Apa jarimu? Ngono. Meni yo, temen yo. Salaman sik. Jare apa jareku? Salaman sik kok. Salaman. Didilan Tanda iki. persahabatan. Betul. Tanda persahabatan. Betul. Salaman tak salaman sik. Gak, kok enak kok di. Tanda persahabatan toh. Kon konco tagak karo Iya Lukman. kanca. Nah. Deal. Asik. Deal apa? Lho apa? Loh, dele maesan nang toko. Dokmu jel mesin. Ya omong Mencari, ya. ono gak iso. Goblok kok arek iki. Didok iki dhewe maesan. Kono hubungane, Man, kono hubungane. Kon iku kok meksa deh. Sampeyan duit apa? Toko kan? Ya. Ya wis. Maesan dodolan ku del nang toko. Iko iya, tapi tokoku toko emas. Gak masalah. Aku santai delen dia gak Ah, apa-apa. temane arek iki. Gergeten aku mulai mau. Aku Kon no kene no kene iku lho. Akeh tangga-tangga mburi ku omong. lho ya iki sing gak ada. Ya Omongan padha iki. ae. Iki Iki ati nanti Oh, mana? apa sih, Kopi Tak wis godhog loro. banyu, godhog Gak, banyu. gak, wis longgo-longgo. Godhog banyu. Lah ono wong tukaran kan iso iku diwek banyu iku. Siramno ya. Heeh. Iko Apa lagi? ae. Untuk yang- Gak wis ganti takonono kok, takonono. Kon takonono. Gak ngerti aku takono. Man, Kon cari ayo, Man. takon. Tapi nurut koko, nurut koko. Kapok ganti ditakoni. Oh. Mangane Nurut takon. koko. Sampean wong Jowo. Nek ndelok bantuan sosial iku ya apa? Menurutmu bantuan Bagus. Bantuan sosial iku ya apa? Bagus nek tepat sasaran. Tapi nek gak tepat sasaran. Tepat sasaran iku maksudnya ya apa? Lho yang betul-betul membutuhkan. Ya wis. Tapi apa kudu dibantu terus kok? Lho lek selama dia membutuhkan, lah piye? Lho saiki bantuan oleh piro sak wulan? Macem-macem ndelok. Piro? Ya wis Paling gede 1 juta sampai 3 juta. 1 juta kira-kira zaman saiki cukup tak gawe mangan. Cukup kok. Empret. Kan wong ya kerja kok. Empret. Jadi ngene kok, berarti lek awake dhewe bantu terus, berarti kan padha karo ngulangi. Ngene kok. Nah iki sing perlu dilurusno maneh kok. Jadi bantuan PKH, iki khususnya PKH ya, karena aku pendamping PKH ya. Bantuan PKH itu syaratnya siji. Duwe bayi, balita. Duwe bayi. Yang kedua punya anak sekolah. Duwe, Yang ketiga koko duwe. lansia. Koko duwe. Yang keempat disabilitas. Koko Bantuan duwe. ini untuk
ketika punya anak sekolah, kanggo bayar sekolah, kebutuhan sekolah, gak oleh ditukokno panganan, gak oleh dibelanjakno. Jadi Lansia. khusus untuk Kebutuhan kebutuhan bukune pokok sekolah arek-arek, lah. sepatune Terus arek-arek. lansia. Kalau lansia untuk makanan. Untuk lansia. Ya, jadi tuku kayak gisine wong lansia. Loh, Nah, oleh itu sampean termasuk untuk disabilitas. Loh, itu kok. untuk itu. Jadi gak Loh, semua bansos itu angel harus mlaku. digawe tuku. Gak oleh kok kekerasanku. Kok. Telat. Wis mari gepuk kok pojokku. Iku lho. Aku sing Kon aku sampai gak mudeng Balita. mbok cintai. Balita nang omah sampean enek. Ndi ono? Lho, bojo sampean duwe balita. Gak ono gak duwe bayi aku. Balita lansia enek. Wong bojo sampean bojone lho lansia. apa sih kok? Apa sih kok? Wes aku kok. Sabarku. Sabar kok. Wah nancene lapo sih kok bahas koko iku. Takim. Syaratnya kabeh nang Kesel, kok. kesel. Kon kudu ngoyo sih. Gak, Ya. Temen-temen Parken sih. iya keluarga. Kudu ngoyo ta gak? Gak. Sing temen. Iya temen. Sing ngoyo ta gak? Ora, aku mulai mau ngoyang ngoyo ae pisan kon. Kon melok-melok pisan dadak. Emosian. Kan aku takon go. Tapi keluarga. Iya. Oh, Mas iki kudu neseng ternyata. Ngomong tak aku. Wes. Oh berarti intine awakmu sebagai pendamping juga memberi edukasi kepada KPM. Iya. KPM kepanjangannya? Keluarga penerima manfaat. KPM ya kepada Iya. KPM bahwasanya memberi edukasi, wawasan, Merubah mindset, pola pikir. Bantuan ini gak selamanya Iya. karena sifatnya membantu kan yo gak selamanya Iya. sementara kan bantuan itu sementara dan biar carane selama oleh bantuan itu kudu berdikari, kudu diberdayakno. Betul. Makanya kan prinsipnya adalah bantuan itu sementara, berdaya selamanya. Oh. Nah, itu yang lagi digencar-gencarkan Anu kan oleh tagline-nya kementerian. saiki ngono, Iya. bantuan sementara berdaya, Berdaya selamanya. selamanya. Nah, Jadi awakmu ya kudu bantu-bantu wong. Betul. Dadi wong iku sing lumah. Bantu orang tuh bisa. Bisa. Gitu. Heeh. Tapi lek di depan matanya kita lebih membutuhkan. Lapo? Lho lah iya kok yang bantu sing membutuhkan. Ya wis aku bantu pegawaiku ae kan ngono wis cukup. Iya, gak usah mesti. Gak iku bayar. Aku kesel mulai mau. Bayar wong kerja Pegel iku. aku gara-gara setan Itu yo opo sih? Iku jenenge gaji. Ora bayar. Cokat aja nasu aja. Wah wis. Mulai mau aku nahan yo. sabar kok. Saya kan jenenge bantuan itu orang yang tidak mempunyai andil kepada kita. Lah pekerjaan awake dhewe ku gak bantu bayar gaji, den duwe hak. Betul. Koko itu perasaku pengusaha. Kok mbok uruki piye sih, Ji? Ya. Lah jangan bantu pegawai. Uruki koko. Bantu pegawai kan juga sih. Iku gaji. Tak mulai ayo. Memang kewajibane. Kesel ya, podcast dalam kesel asli. Enak konten biasa. Oh iya iki biasanya kan awake dhewe wong papat ana Cak Sarip kena apa kok? Loro Loro apa apa loro kok? iku? loro watuk. Watuk. Gara-gara ngombe sirup obat batuk. Sak botol dintekno gak gendeng. Dalam waktu gak sampai sedino ya. Oh, sak dino gak gendeng ah. Sak botol iku. Heeh, sak botol dintekno. Mau ulangi. Iya hanya tak ajari kok. Ya Allah. Wes, Kok monggo. jeruntungno wong Wah, kate lapo saiki? Dongano Ji. Dongano Cak Sarip Taji ngono ku Iya, koncone. muga-muga Cak Sarip parah iso gabung mana awake dhewe. Didongakno kok. Kon kan duwe Tuhan dhewe lha apa kono tok. Gak pengen dongakno Cak Sarip ta? Gak seneng ambek Cak Sarip. Aku kesel. Ya. Wis ngono iki matur suwun iki. Wis game. Matur suwun ke informasine. Kesel, ngamuk-ngamuk. Iki kayak edukasi kepada KPM no Jombang lah minimal, ya kan khususnya no Jombang, umumnya sak Indonesia. Tadi bantuan itu bersifat sementara, berdaya itu selamanya. Ya. Matur suwun Mas Takim, kurang lebihnya saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.